Matur salam pamungkas, salam penghormatan, sowanipun kadang-kadang saking Bu Wasta Campur Sari. Lumantar ditembangkan sampun katur nggih. Mereka wau ganti judul. Judul apa Mbak? Iki mau judul apa Mbak? Nah, tiket suwargane. Suwarga nunut neraka blirit. Ape ya ya ya. Ape ya. Niki ndareson nggih sadherepun mangke wedal katur kadang pambyawara ndareson kawitan saking Mbak Lindri Rumien mangga kene diajeng. Semperatan le. Biasa konco dolan biasane nek tril-trilan aku ya gur ngelecengel ngono dadi nek ning kene Pak Padi nyun pangapunten nggih Pak Padi nggih. Biasane ya gur nggih nyun pangapunten Pak niki nggih radi anu ora ya biasane Mas Punuk ngono kaya kondange kondange ngoten nggih. Eh iki ya alhamdulillah baten baten anturium mulai ngirim nyang Bali ya kena nggo nanggap Bu Wasta. Nggih. Kena nggih netake anak-anakmu sing ndi to iki. Enrecel okeh men. Ketake bisnis iki ora gur trimo, ora gur trimo anturium apa aglonema. Bisnise kembang pol ngadut bareng niku nggih. Iya. Mula anake kok okeh men. Kembang pol ngadut gek blirik-blirik ngono kae. Ketake ketake nyemoni ketake blirik. Nggih, ngaturaken tetembangan kan jumbo kalian kawontenan diajeng. Nyuwun pelek nema wae. Pelek nema. Singkur le, sang pangkur. Mangke ugi keparang nyun berkahipun kadang kawula menika Mas MC kondang ugi. Nggih sinten Mas? Narada. Narada. Narada to Mas. Hah? Oh Narto. Lah ya Mas iki Narto kan nama asli, tapi nama eksis nama panggung Narada. Masalahe nek puno kawan ya gareng ya udu Petruk ya udu ngono lho. Semene lho Mas. Mingkar mingkuring ukara. Hakarana di siwi sinawung resmi ning kidung sinuba sinung karta tarko pakar tining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji wonten kalajeng ngatur wangsul nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun menika katur ingkang amung gati malih kinipun dumateng sedaya para rakmu. Yajeng. Yep.
kadawaken tembangan Angenteni. Angenteni, Mas. Angenteni. Ngenteni job apa ngenteni tanggal? Ngenteni job, Mas. Iya, iya. Iya, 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 iya. Aku ngenteni tekamu. I'm not afraid.
budek. Yes. Angel, angel. Yoga iki kandane nyet ruwet. Piye Mas? Ruwete, ruwete piye? Ruwet, ruwet wis. Angel, angel. Angel. Kaya polo barangnya ya angel. Polo bebek angel. Angel. Keledak, keledak. Sayo Lindri Ganggawati.